Pandya tuku pangkono kok sapa? Dewi Mamrih sigra angupaya marang Dewi Warasembadra. Senajan wujud nayaksi nanging kundang sekti Mahambara janget pirun Gurda pinukul sari. Ilang wujuding rasi Selang daden dadi nata ndrawati datan miwang sarikma pinarasasra. Samar pamoring sukma sinukmaya minaya ing asepi semimpen telenging kalebu pambukaning warana talen saking liyep-layaping aluyup pindha pesating sumbena miwang sukma kang numih umpama langgeng sinunggi datan awrat aku wis wujud Bathara Kresna tak kira Sembadra ora bakal mangerti sanyatane aku Dewi Mamrih. Yai Sembadra aja kaget pun Kakang Prapta Yai manjing ana ing Taman Keputren ing kasatriyan Madukara nata ndrawati sang Pindhawarni. Kocapa kang nuju lenggah ana ing taman ing kasatriyan Madukara Dewi Warasembadra dinadhem keng rayi Dewi Wara Srikandhi Imbalacana ana madaning taman sinewang saking Mandrawa pindha megaring puspita kang kasuratan marang Hyang Pratanggapati.
Wanutya utama ngambararum ngambararum sang kusuma yatal mawur matu pronto gembrang-gembrang yen ngandika esemnya kang nggendre mandis esemnya kang nggendre mandis kadangipun Kakang Yai Sri Kandi jagat Bendoro kula nuwun menteng paring pangantika ing adhawu Kakang Bu kaya ngenteni kambang watu tem sileming palwa gabus Pangeran Arjuna nggone ngupaya idamanipun Kakang Cucak Ijo puter putih Yai jagat Bendoro mobil kepareng dinten menika ingkang rebadhe ngupaya dumateng Pangeran Arjuna anggenipun ngupaya idamanipun paduka Kakang Mbok Cucak Ijo puter putih Kakang Mbok yen pancen tresna marang Kakang dina iki golek ana Pangeran Arjuna Yai ngestaken dawuh Kakang Mbok kepareng ingkang badhe nyuwun pamit langkung rumiyin ingkang badhe kumantos busana Sirmati ya wis sakarepmu Sri Kandi Wanutya ayutama ngambararum ngambararum sang kusuma Kocapok ngamanjing ana madring taman ora kaya Tandrawati sang Pindawarni Netra andhek salira tunggal netrane wong abagus wong abagus lirengga tingamantian lono kungas nun kepareng kang ngaturaken sungkem Koko Prabu katangipun Kakang bocah ayu Sembadra tak tampa pangapunten Kakang Tamanana Yai kula pundi won mestaka menapa kersa paduka Koko Prabu Ndrawati merepake dumateng Rai tak kandhani yo Yai
pun Kakang bandhawuh ngarsane para kadang ingsun Pandhawa. Dina iki pun Kakang kudu boyo Sembadra ana ing kraton Ngamarta. Gandeng para kadang wis gumolong tekad, gumolong rasa sumrambeng para sesepuh ing kraton Ngamarta nggone nglerake punang Jabang Bayi kudu ana ing kraton Ngamarta. Uyih kula nderek. Nanging keng rai nempiki mawon tenggo dumateng Pangeran Arjuna anggenipun ngupaya idamanipun keng rai cucak ijo puter putih Janaka wis ana kraton Ngamarta. Idamamu cucak ijo puter putih wis ana ing tangane Dimas Arjuna. Aduh matur nuwun sanget Koko Prabu. Kepareng ingkang rai badhe nimpayu dumateng pun Sri Kandi. Sri Kandi ditinggal. Supaya rancang nggone lumaku manjing ana kapika kene. Sembadra ngestuaken dawuh Koko Prabu. Cumangkahang rasa sumbar lindhu bumi kunjing kumaluduk. Kumaluduk guntur getuk. Jagat Dewa Bathara kecekel tanganku Sembadra. Sri Kandi aja alok Sembadra tak colong. Jagat Bentara Kakang Mbok Sembadra dipaya marang Koko Prabu Ndarawati. Lah kok aku ngumun banget tanpa taliwara marang aku. Aku dipanyokraba yen Koko Prabu iki mau tlesan dipaya. Koko Prabu Ndarawati kula suwun Kakang Mbok Sembadra Koko Prabu. Kula ing nengko dumateng Koko Prabu. Sri Kandi, ing ngrayi Koko Prabu. Karepmu kepiye, Yai? Kula suwun Kakang Mbok Sembadra. Kula suwun Koko Prabu, ora kena. Sembadra bakal tak boyong ngono kraton Ngamarta. Dikersake marang para pepundhen nggone nglarake punang Jabang Bayi ana kraton. Monggo-monggo yen to badhe dipun kersaken mangkaten nanging kedah sareng kalingkang rayi ora kena supaya rancang nggone lumaku pun Kakang Sri Kandi. Yen to kersa ora mangkaten monggo yen to badhe dipun boyong nanging kula nyuwun lintu pusaka Ndarawati senjata cakra pun Kakang Ranggawa pusaka senjata cakra nyuwun lintu pusaka Kyai Kaca Paesan. Kaca Paesan ya ora nggawa. Puspita Wijaya Kusuma. Puspita Wijaya Kusuma ya ora nggawa. Rokok wae ora nggawa tak kandhani. Ana Kresna kok kere. Bathing kudu paripeksa. Yen panjang kudu perempuan Kakang, ayo tak kembali kabeh dayamu.
Asta Pusaka Madukara jemparing Kyai Rodo Dedali nata ndwati Sang Pindawarni ketaman jemparing Kyai Rodo Dedali ilang wujude nata ndwati badal dimamrih ngambah Juwantara. Kacariya langening Wonagri tumawa kang anut mangsa mawantu tumibaning wari megaring kang sarwa sarwa puspita ambabar kegondo kang arum ambabar kegondo arum bermara kang nesep sarining kembang resep sarining kembang Kakang Pati Lambangkara iya napa di Sembadra kecekel tanganku Kakang apa iya apa iya iki ana sadring kalpika saiki Sembadra tak pasrahke marang Kakang Lambangkara sangarepmu nggon bakal mikut Sembadra supaya gelem ladeni karo Sinuwun Prabu Jaka Amijaya Sang Hyang Tata Galana
kalono kalaya takut maringkut netra magroyang-groyang pindha surya kembar iki Sembadra Mbadra iki kok ngene iku ayu kok ayu mawon wis saiki tak pasrahke karo Kakang Pati Lambangkara aku njaluk pamit tak ngladeni Janaka apa urung apa durung mbok yo rasah sabda Pandhita Ratu Kakang aku pengen punang jabang bae sing ana guwa garbaku ketitisan Raden Janaka tak pasrahke Sembadra aku tak njaluk pamit goleki Janaka kowe sapa buta aku Pati Lambangkara Sembadra lung-lung apa mesake wetenge semana gedine ditinggal sing lanang wah jan ketone muyuk-muyuk mesake ya nah wis arep brojol kaya tinggal karo Janaka ngono. Sembadra, apa kowe saiki manut karo aku? Tak boyong ana ing Kraton Tanjung Anom dadi jatuh pramane sesembahku. Sinun Prabu Jaka Wijaya. Pati Lambangkara tresnaku lair batin karo Pangeran Arjuna. Senajan to aku ditinggal mendra nganti ora kuntur aku trima ranggepok marang priya aku rasudi rasotah ngladeni karo Prabu Jaka Wijaya ora gelem ngladeni ngati-ati kelakon tak ruda paripaksa yen pancen ruda paripaksa karo aku kowe wani gepok kulitku tak iris tak guang wani gepok sandang aku tak suwek tak kuang aku rasudi ngladeni karo Prabu Jaka Wijaya Pati Lambangkara wah candak mati Kocapo sang Demamrih arsa ngupaya Raden Janaka ilang ngudi rajeksi
Salagdaden dadi Dewi Wara Sembadra datan miwangsik sarikma pinrasasra sareng marang Kang Rai Dewi Wara Srikandi angupaya marang Raden Arjuna nrusup-nrusup ana madyaning wana ngayam alas tindak ira mulat sangat bagus esmunyo kamanungsan mengke to Gus Dara Janaka apa Kakang Badranaya sampeyan iku sampun sawetawis dangu anggenipun cumundhuk wonten ing wana menika saben-saben kula nyaosi atur panjenengan
panjenengan namung kendel kemawon boten enggal paring pangajengan bateng kula lan sedaya para anak-anak kula. Ing dipun gayuh menika menapa to, Den? Dipun wangi cukla-cukli bermara sandi. Nganti ora ngerti wayah. Nganti lali anggone mbuga, lali anggenipun sare. Ingetipun gayuh niku napa to, Den? Kakang Badranaya, Dun. Dadi karo anamu ya Kakang. Aku ngupaya marang idamane. Yayi Sembadra. Oh, larang ngaten. Napa idamanipun, Den? Cucak ijo putra putih Kakang. Cucak ijo putra putih? Iya mengkono Kakang. Semarika ten prayitna semurire seka balik kilar-kilar semeti tengahing latar milang ana lintang Bima Sekti mang padus nganti kempo jagate mboten wonten cucak ijo putra putih menika, Den. Lah kok iso duweni atur ngono, Pak? Niki Ndra Janaka iki ninggoleki tenan lho, ora sembetengang lho. Lah kok matur nganti kempul jagate ora ana ki njur nalarmu kepiye? Wong tuwa ki sok sasar usul nek ngomong ngendondoni kersane Bendara. Kula tasi prisa nggih. Cucak ijo putra putih niku namung dawah wonten ing pasemon. Lah nek sampeyan ngendika wingi-wingi rakyat kula matur kalih panjenengan to, Den. Pasemon napa, Kakang? Cucak ijo benjang akhir tebinipun punang babang bayi ingkang wonten kawulanipun kengraipun Sembadra nggih Ndara kula Dewa Sembadra menika dados satriya tetungguling para satriya satriya pinilih saged damel tentrem sedaya para kawula sak negari. Putra putih amargi suci lairan batosipun tresna welas asih dumateng sedaya para kawula sak negari. Mengkono Kakang. Nggih. Lah saniki sampeyan matur kundur mawon. Kula aturi kundur wonten ing kraton Gedemastro. Lan dipun cangkati kengrayi Ndara kula Dewi Sembadra. Iya Kakang. Nolo gareng dalam Pak Petro Nun Bagong anapa Pak? Ayo toto le bendaramu dereke nggih Pak. Nggih Pak monggo Pak kula dereke Pak.
Dara Arjuna apa kaki sampeyan sing ati-ati nggih mriki niki wana sing gawat kliwalimat wingit ngepati-pati kata jim sitan priprayangan kleng-klek balung tanda ilu-ilu banaspati jerangkung waru doyong-doyong nang pinggir kali ngebuki kowe kuwi apa iso ngangkang nggih niki miturut gerak-gerike gerak-gerik apa sampean badhe nampi sapu dendaning Jawata badhe nampi pacuban iso ngangkang nala garing kula ndara yen kowe ngerti kene iki alas ngendi pundi la iya kene iki alas ngendi mboten ngertos wana mboten ngertos kuwi kelereh ke bawah pemerintah negara ngendi wana mboten ngertos menika kalih ke bawah pemerintahan negara kirang prisa negara kirang prisa kuwi ratune sapa Prabu tidak tahu Pati Rado blas ngoyak wae mboten ngertos kok Den mriki niki napa sampean pangling mriki wana Kamiyaka iso Kakang nggih mrika nika wonten randu balas ingkang ageng sangat lah jaman ingkang eyang tesih muda sok remen nggih priatos ngaturaken tapa wonten mrika nika kono kae sing ana wite randu balas wae apa Pak isi ana nganu isi ana mau maneh kae ana jangan ben tanggung ngaso nang ngono kae. Mulane kuwi. Hak kae apa kathoke isih. Rupamu kowe iki, Gong. Jangan biyen kok mai dolah kae apa galuh cemantel. Sing ati-ati nggih, Den. Allah aku mandul.
Aneng pang kebet-kebet kaya melu susah yen to bisa mus prantine sang Pandu putra tu aminto negeri sapali mring sagung paraku rawa lir sekar Tanjung Ambelasah ya melu sedih kingkin katiping samirana ingkang langkung ageng Raden Arjuna pedhoting samirana kocapa rikala semana kang ngupaya Raden Arjuna ora kaya Dewi Warasembadra sang Pindawarni lan Dewi Warasrikandi rukmeng duwe kang kawiji Yayi Srikandi kula Kakang Mbok ora bakal pangling iki Pangeran Arjuna lenggah macaning wana jagat Bendara monggo tata tiba mrepeki Kakang Mbok iya mengkono diayu diperpeki bareng manapun Kakang monggo kula dhiraken Kakang Mbok Wanudya-utama ngambararum ngambararum sang kusuma yatal mawur matu pronto gembrang-gembrang yen ngandika esem nyungkang nganggon tremandis ngun ngeparing kering ngaturaken sungkem Pangeran Arjuna ingkang ngaturaken sungkem Kang Mas ora bakal pangring Sembadra karo Srikandi. Piye kula Kang Mas tatampa diajeng. Lah kok ana ngalas Sembadra karo Srikandi. Kula ngupaya dhateng Paduka Pangeran Arjuna. Kula oneng dumateng Paduka Pangeran. Samenika monggo kula aturi kuntur mesaken ponang jabang bayinta sak wanci-wanci. Kepengin mangertos dumateng gelaring jagat padanging surya eseming rembulan bondo dipun tenggani dumateng Paduka Pangeran Arjuna kula aturi kuntur Pangeran
Monggo kula aturi kondur Kang Mas. Sembadra wonten dawuh yen to karep kowe mengkono. Ayo pun Kakang derekno. Bali ana ing kasatran Madukara. Pun Kakang kepengin nunggoni anggone ler ponang jabang bae sing ana kandhutamu. Matur sembah nuwun. Monggo kula dhiraken. Kang Mas Arjuna, Nala Garing, Uladara, Petro, Nun, Bagong, Nun. Bapak Muti kandhani ayu tata-tata bali ana ing kasatriyan Madukara. Monggo kula dhereke Den. Gancanging cinarita gelis kang nunggel kawi kocapu kang tuju lenggah ana ing pertapan kang aran pertapan Pucang Sewu. Sang Topo Begawan Bayu Sekti tinadhep sekabat kang aran sekabat Untara Bau. Timbal wacana ana madyaning pertapan kang dumunung ana madyaning wana. Sinang saking Mandra pindha megaring puspita kang kasurutan marang Hyang Pratanggapati.
sasangka rumengseng wayah sumula madhangipun caing gunung sirna kumedhaping kartika ing gegana wancine wis gagat raina sumyuting samirana embeber kegonto umyaswaraning pratisan binarung luruing soto awono ung bawono langgeng sinugita tanawrat sekabat untara bau wonten dawuh penemban wis paripurna nggon nguturake tapa ana ing pertapan Pucang Sewu kene sasmitaning Jawata Istatama gandeng wis paripurna aku bisa mangerteni ana ngendi tlonjonging wahyu maningrat ing dina iki sahabat weladalah ya syukur betul sewu penemban amarga saking ageng anginipun priatos Paduka Sang Tapa iya mengkono sekabat untara bau sasangka rumengseng wayah sumula madhangipun caing gunung tamadhangipun caing gunung kumedhaping kartika ing gegana wancine wis gagat enjang binarung kluru ing satawana kukila munyu tetimbangan mungging panging reksa agung dereng ngantos paripurna anggenipun Imbacana Sang Tapa begawan Bayu Sekti marang sekabat untara bau Kocapo kang bertek-bertek saking ketebian Dewi Rasubadra den putra-putra marang Patih Lambangkara uninga ana pertapan kang dumunung ana madyaning kono sigra den prapekti cipta wenganira penemban kula nyuwun senjata pitulung penemban
pandhita kang ngakarya wangsit pindha kumbang nesepa matu sarinding tawang medharna ngelmu kang sanyata nyuwun sewu penemban kula ingkang kumawani mlebet onteng pertapan menika kula nyuwun senjata pitulung penemban sekabat wonten dawuh iki ana manudya lha kok mesake banget ageman ronta-ranting suku mlenthung sak jagung rikma krembyah ratu mata mung kula diparing pangandikan penemban aku takon marang kowe sapa kula menika garwa Madukara kula pun Dewi Wara Sembodra ih mekaten penemban paduka penemban sinten iki pandhita ing Pucang Sewu aku Begawan Bayi Sepi kula nyuwun senjata pitulung kula dipun putra-putra kalian Pati Lambangkara kamangka kula menika nggrbini sepuh menika punang jabang bayi sampun meh mangertos dumateng padang kraos bentel sanget padaran kula penemban latalah sekabat wonten dawuh iki ngerbi sepuh mongko arep lairke ponang jabang bayi kanggo nyepetake supaya ponang jabang bayi mengerti marang Padangawa iki gagang lanang gigiten nuwun ngestawaken dawuh matur sembah nuwun penemban ya panggih mangkono kucapo Dewi Wara Sembodra arsa gigit gagang lanang kagigit padha sanalika noyah nayah Baskara titi mangsa Dewi Sembodra laraken ponang jabang bayi biak langse gumbala giri mijil kakung ketingal mantel tejane sak sada lanang Sinukmaya winay ngasepi semimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena
oh oh weh ladalah lae lanang sekabat wah lah kok manter sangat penemban iya ora mau katraing kusuma arep sing madu jeling Antono Saptama suwe Untur bau wonten dawuh siramen banyu keke sendika kocapo den siram banyu keke marang sekabat Untara bau kasiram sepisan bisa brangkang kang angka loro bisa ngongkok kang kaping 3 bisa adeg-adeg antep kang pungkasan wis bisa tata jalma ketingal manter tisane kalau anakmu wis ketok gumajang kewer nggih kowe putraku nggih kowe sibu po iya nggih bapak ngendi Bu terus pundi penembat wis men ngaku-aku wae aku ngono bapakne iki lho sudermamu monggo kula aturi paring pusaka asma dumateng yoga kula oh iya iki gandeng putraku lair ana madaning wana tak paringi pusaka asma Bambang Pengalasan gandeng putramu tak aku anak angkat ya kaya putraku dhewe tak paringi pusaka asma Raden Bimanyu ya Raden Abimanyu jenengku Bambang Pengalasan ya Abimanyu Bu iya nggih Untara bau wonten dawuh Bima Abimanyu wis langkung dawuh berbeda